Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi dengan saya dan segala aktivitas malam saya. Loh, aktivitas malam bengi iki tetep beraktivitas, guys. Tetep melakukan kegiatan. Apa iki sing tak lakukan iki mau aku isa-isah. Dadi ketok iki mau jane ra enek isa-isahan, guys. Tapi begitu digoleki lah kok ya ketemu, ya tetep enek ya nek digoleki. Ya iyalah, segala sesuatu ki nek digoleki iki mesti enek, mesti ketemu. Iki mau ki ning nggone wastafel ki jane iki nggo enek piring loro. Tapi begitu tak goleki, lah kok ya jebul, tilas ada sayur, ning kulkas enek mangkok apa, ning meja enek mangkok apa, begitulah. Jadi aku nek bengi iki ngene iki golek-golek malahan, guys. Golek-golek gawean. Ya ora, maksudnya kan aku itu sudah punya prinsip nek meh turu ki apapun itu harus bersih. Termasuk khususnya iki nggone saisan ki kudu resik. Karena apa, guys? Karena di saat kita tidur kuwi nek ijek ninggali regetan kuwi ki turune ora iso pules, ora iso angkler, yen aku. Terus di saat bangun tidur itu melihat apa kuwi nggon dapur, nggone saisan kuwi bersih kuwi ki mood itu akan anu, akan baik, akan apa, sempurna good mood-e. Beda karo nek tangi turu ndelok nggon dapur ki membreki saisan ngono, areke tandang gawe ngono wis malesek. Akhire apa, ora sida tandang gawe, malah bali turu meneh kuwi lho, karo nek ndelok nggone saisan ki memprek ngono kuwi. Itu kalau saya, beda lagi dengan Anda, beda lagi dengan dirimu-dirimu yang punya prinsip sendiri-sendiri karena, wong iki beda-beda ngono ya, guys, tidak bisa disamakan. Ya cara kasarane ngene, untuk membuat bahagia itu kan butuh hal-hal yang sederhana sebenarnya. Contoh kayak aku misal, iki kan contohnya ya aku dhewe ngono contone. Aku nek bahagia ngono kuwi dengan melihat rumah rapi, meskipun omah iki elek, cilik, oh gak apik, gak mewah, tapi yen rapi, resik itu kan sedep dipandang ngono ya, guys, ya. Itu nek saya. Terus aku itu sukanya beli perintilan-perintilan untuk membuat apa kuwi omah resik rapi itu saya suka. Tapi ada juga orang sing gak seneng ngono kuwi, sukane apa? Mangan, jajan, atau beli barang-barang ngono kuwi, itu kebahagiaannya. Nah, alah alah, kebahagiaanku itu tentang rumah ngono lho, guys. Itu nek aku kuwi kadang ndelok wong, ya Allah, pikirku ya batinku, ya Allah, kuwi mbok ya apane jenenge iki mejane iki mbok dilap-lapi, apa dilambar-lambari, apa kertas dilambar-lambari apa kek, taplak-taplak kek, ben ketok resik rapi ngono. Loh, bagi dia kuwi iki kebahagiaannya bukan itu, kebahagiaannya jajan, kebahagiaannya dolan ngono kuwi kok. Nek bagi saya kuwi mau naplaki meja iki wis bahagia ngono. Ya jadi jangan disamaratakan kebahagiaan kita dengan kebahagiaan orang lain, ngono lho guys ya, ngono. Tapi kita bisa mengambil, kita bisa, apa kuwi jenenge, mengambil inspirasi dari orang-orang yang kita lihat tersebut, ngono lho. Ngono dadi iki ya, oh aku ndelok kae ada sesuatu yang bisa saya ambil contoh mencontoh ngono ki lho, guys. Ngono ki akan menjadi apa, akan menjadi nanti lama-lama itu akan menjadi sebuah kebahagiaan dhewe. Nah, aku contohnya mengambil kebahagiaan orang lain dengan jajan, "Oh, weruh nggon kono, aku tak jajal rono," itu. Nanti suatu saat itu juga akan menjadi kebahagiaan saya, ngono lho. Sing aku awalnya gak seneng jajan, ngono kuwi lho. Bukan berarti terus aku dadi seneng jajan, tidak juga, tapi ya saora-orane wis ngerti, ngono lho, guys, ya. Lah iki lanjut dengan anu, guys, lanjut dengan aktivitas malamku ngguwaki sampah. Aku nek bengi iki ngene iki, pokoke sampah tak buang ning tempat sampah. Nyapu, lah lah watuk. Hmm, ngantek ngantek kami sosron ngantek watuk. Nah iki lampu-lampu tak pateni, terus aku mlebu omah, terus bar kuwi apa, areke mateni lampu kabeh, dadi ya ora kabeh ding, sebagian tak pateni. Ada sing tetep tak hidupkan, kamar mandi ki tetep tak uripke, guys, ngono lho. Terus bar ngono ki agek jam pira kae iki turu gasik tenan iki aku ketoke, turu gasik pokoke, alhamdulillah sudah rampungan semua, sudah kelar semua dan saatnya saatnya saya mateni lampu dan nginguk kamar. Sing cilik, walah ya wis tak nusul